kowe kadung salah lah, itu statusem tetap kawula. Statusnya pangeran tetap pangeran. Jadi status permanen hubungan kita dengan Allah adalah Allah tetap Tuhan dan kita tetap hamba. Jangan sampai karena kita banyak dosa kemudian merasa tidak layak jadi hambanya. Lho kowe ngerasa layak, layak tetap kawula ning apa? Pangeran. Di gelem ra digelem ya fa'in atadza burke mlayu ning diwae ora iso menghindari status ubudiyah, status kemah. Lah anak kowe menghindari pangeran iso ora iso, gelem ra gelem kudu balik wae. Napa? Balik wae. Paham ge. Lah nek sampeyan takok, engko balik nang gak ditampa. Lah sing muni mesti nampa pangeran, dadi kira tak kuwatir, paham ge. Sing muni mesti nampa napa? Pangeran. Dadi gamangane sing ngomongno pangeran dhewe, paham ge, ora gaweane ulama, ora gaweane kiai, ora gaweane nabi, tapi pangeran dhewe sing ngomongno, "Eh kawulaku sing tau bedhe-bedhe, kowe setiap saat balik tak tampa."